salep ya. Ngapunten salep estu. Sing jali rampun tengah jengnya kulo nggih. Mboten niku sampun teraturanipun saking kula. Maksudnya ngajengi kula ben ibu-ibu mawon nggih. Ben estri-estri mawon nggih. Nggih. Sing jaler nggih radi jauh utawa ta mriko nggih mboten napa-napa. Ana uwong kok tambah cedhek kalih agamane, berarti dekne dianggap apik kalih Gusti Allah. Makanya ciri-ciri wong api niku nggih purun enteng berangkat melakukan hal-hal yang kebaikan. Contoh budal tenggene masjid, budal tenggene musala. Ngapunten nyuwun sewu, masjid teng mriki biasane jamaahe sepi napa rame? Rame nggih. Masya Allah, jamaah sing hadir teng masjid nggih sak menten katae. Mboten. Berarti rame koyok ngene iki pas acara koyok ngene to? Kula nyuwun tolong mantun ngeten masjide diramekno. Ngoten nggih Bu nggih. Nek masalah babakan masalah jenengan dipahamkan tentang agama, tentang ngaji, jenengan pasti wis paham pokoknya nek budal ngaji, budal keapian, berarti seseorang itu dianggap baik oleh Gusti Allah. Ciri-cirine seseorang niku dianggap baik, dianggap apik kali Gusti Allah. Sing kedua, wazahadahu fid dunya. Zuhud kali donya. Pikirane kok boten donya. Jadi pikirannya ini mboten terkungkung pada dunia. Sedangkan fakta yang sering kita sering kali temui, tiang-tiang sak niki sering kali mengukur kesuksesan dengan materi. Leres ya Bu nggih? Seolah-olah sukses niku yang punya ini, yang punya itu. Bal tu'thirunal hayatad dunya, kabeh-kabeh niku dunya. Ayo coba buktine napa jenengan tingali nek ana wong duwe omah gedhe, mobile kathah, duwite turah-turah, sawahe kathah, mesti kabeh-kabeh wong ngomong ala wonge wis sukses. Ayo nggih to? Nggih. Mboten wonten niku tiyang sanjang ana wong kok tambah wektu, tambah suwe kok tambah sergap tenggene masjid, delok entawong iko tambah sergap tenggene masjid, kalau wong sukses. Mboten wonten tiyang sanjang ngoten. Malah kadang-kadang tiyang sanjang kados ngeten, wong iko lho tambah tuwek, tambah sergap nang masjid, paling yo ngerti nek ape mati. Sampeyan nek kepengin oleh ganjarane sedekah, kepengin oleh pahalane sedekah, maca tasbih, tahmid, tahlil, takbir, niku ganjarane padha kaya sedekah. Pripun niku? Subhanallah walhamdulillah. Ha illallah. Jenengan pancen nek muni niku pancen koyok wong gak duwe daya ngoten niku nggih. Mboten ngoten, kula ngaos teng pundi-pundi niku tiang-tiange semangat-semangat biasane. Subhanallah walhamdulillah temriki. Tak marah-marah, sobahana Allah.
Allah. Tepuk tangan. Ngoten lah enak, masih ada utang gak ketoro. Astaghfirullahaladzim afdalu dzikri fa'lam annahu. Sampeyan kira aku mayit terus ditandini lho. Tenggene mriki iki kotak infak iki ilang. Berarti ancen kotak infak iki kurang gede. Ben ra iso diangkat. Ya Allah. Lah terus malingi mboten kecekel. Mboten. Kira-kira malingi hadir napa mboten tenggene mriki nggih? Is ayo didungakne bareng-bareng nggih. Monggo didungakno mugi-mugi malinge tambah soge. Lho, ngapunten nek malinge soge. Mene malinge ora nyolong maneh. Dungane aja elek-elek. Dungo sing apik-apik. Karena doa yang baik akan kembali pada diri kita sendiri. Ngapunten Bu, kadang-kadang awak dhewe niku keprocot donga elek. Pas kapan? Pas awak dhewe mangkel. Pas awak dhewe kena musibah. Kadang-kadang niku tiyang kena musibah mboten malah eling Gusti Allah, malah kadang mangkel. Malah kadang ana sing miso-miso. Semerap miso. Miso itu meso. Berkata jorok. Apa itu? Ngaraco. Braco. Oh, meraco. Jenengan nek kepengin pangapunten Bu, kepengin diparingi ati sing lapang ketika dapat musibah, doanya begini. Ayo monggo sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Niki lanjut napa mboten? Monggo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hjurni fi musibati wa akhlifni khairam minha. Balen ono maneh. Ayo Allah. Niku saged dipraktekkan ketika jenengan dapat musibah apapun. Contoh, kotak infak hilang, dungo. Allahumma hjurni fi musibati wa akhlifni khairam minha. Ya Allah, kula lagi kena musibah jenengan paringi ganjaran kula, jenengan ganti sing luweh apik malih ben atine diparingi lapang kali Gusti Allah. Sepeda motor hilang, dungo. Allahumma hjurni fi musibati wa akhlifni khairam minha. Oh, TV hilang. Allahumma hjurni fi musibati wa akhlifni khairam minha. Bojo ilang. Duma, ya Allah, jenengan paringi kulo ganjaran, jenengan ganti sing luwe hapi male. Loh, tapi nek ibu-ibu biasane kangelan donga niki, biasane sing gampang niku bapak-bapak nggih to. Sing biasane cepet golek ganti niku wong lanang apa wong wedok? Heh.